kuwi gak wong ahli ra iso. Teman. Nek gak wong ahli ndak iso. Porah-porah. Aduh.
Sabar, sabar. Sik. Dicukil guys. Duduk. Lah, yang ngeras sing jatine kowe. Ya urut tok. Duk. Duk. Sing kasih urung petol ya. Aduh, sisih lor. Wis isan. Duduk aja. Ya.
Ndi watu ne. Mulai orere. Tak kikir sik. Watune tengah-tengah. Iki loro. Wes tok iki. Lho. Jadi kira nak tengen. Tak kira saya gini yo. Kau waktu ni orang wing. Lihat, kau lihat, anak tuh.